awak dhewe ora tau ketemu lak yo slamet. Slamet gak lho. Ben paling bagas waras kuning nyambut gawe. Golek sajaran pangan iso gampang bune budi toyo. Ning yo mesti tekan. Iki lamung tarik iki ora kecintaan pinune Kang. Jelas golek umpo jiwa. Lalu pikir pulau warga. Abot kembali ke kita. Kalau sak liyane kula tetane nek yo kowe duwe gawean liya to. Nek kowe bener ngejare kakak. Ning sawise buruan yo ora ono, amung talen yo ora metu. Yo janji nanti rego setelah lan mikir pulau warga. Kak. Aku takon sithik. Jane aku takon iki ono apa? Oh, kuwi to. Ki ngene yo iki. Piye? Rikala wingi nang omahku lah. Tetekan Punggawa Kadipaten masih pasir gimana? Oh. Sing jenenge iki jenenge Nujung Jinondo nganti kleru jen. Nujung Jinondo. Kuwi perune ngene iki. Piye? Punggawa iki mau arep menehi pegawean aku lan kowe kabeh. Pegawean loro padha sabo apa ora e? Pegawean apa? Gaweane kuwi ora angel. Ora angel. Angele nggon piye? Ora angel. Rungokke kupingmu. Awak dhewe digawe tintrik ana ing pura tentara. Aku tak takon Kang. Takon apa meneh? Tintrik iki panganan apa Kang? Oh, enggak panganan sing mau wis cawisi Pak Sunar nggih. Oke, dadak takon panganan apa? Tintrik iki tegese gawe ora tentreme praja Mataram ngerti. Oh, ngono. Nek saka penemu Kang. Aku rasa rujuk sebab adewe itu skop Kraton Mentara mau ning kok anggawe cintri Mentara ora matuk nek mugi aku tak ini aku wis nampa kebucak kamu kok awak dhewe mau ngarep kowe padha nek nyambet gawe angel golek pangan rekoso lha iki ana wong nehi bondo ana wong nehi dhuwit kok kowe emoh iki piye nek ngono bener ngedikane kakak ning nek aku rasa rujuk sebab adewe kuwi nang Kraton Mentara mau ra yo ora cocok nek gawe rusuhe ngatur asin kanggo mikir kula waktu aku gelem asline wis cetha kaya saiki kowe saku apa ora nek pancen kira-kira sak oleh apa-apa oleh duit dhewe mikir kula waktu aku sakku nek kira-kira pengangguran aja wae kata bekas wis kowe percaya marang aku wis tak sikeni ning omahku babe nak tak gawe yo apa bisa Tunu sopo besar lenderek lancer kuning wose semau cahaya sopo Marse Ajun, setengah di
Oh, ke pasar arep Bali. Nek Bali menyang ndi? Ya menyang omah to. Omah desamu desa ngendi ngono, Nduk? Desa kula niku Magersari. Oh, Magersari. Pakis. Pakis. Acarane pakis iki, Kak. Magersari kuwi wewengkon ngendi? Pasir Lempon. Wewengkon utara. Liwas kok beneran. Kowe ayu nak arep bali mengko tak ngerti. Ojo kuwatir. Ya. Kalau tak langsung niku simbok kali bapak. Bali yo kena ning kusik mandek ini dhisik tak kandhani kowe manut aku. Lah kula niku saat semolah-olah niku bapak kula kali simbok. Wis ben mbokmu sing masak kowe mbokmu. Kowe nek kene sik. Mungkin nek bapak kali simbok selak ngarep-arep kula. Sik. Jumbo. Lah kula gak ada bojo napa mboten napa urusane jenengan? Lah aku ditakon nek urung dadi bojoku. Ning nek wis tak rebut Oleh gampang temenan ngajak bebrayan. lho. Nek ora gelem karo kakang yo karang. Sako ya. Beneran iku juga yo rumangsane ngomong sepuh lho. Apa karo aku sing luwih ganteng? Lho, lajane ganteng. Nak ditimbang karo iku nak ganteng aku. Matoke nek wong telu-telune iki yo paling bagus aku. Sing nek iki kali wedhus sing ganteng kok ya bagus. Kula ajeng liwat. Engko tolek niku rasa. Lah nggih sakniki wong kula cuwangso kok mboten sakniki. Ler permono anggang idang sari Kok aku nanti mekaten to? mitar angi berisota Karya sing
Metoni. Kawa. Jagat ora ngono sing ayu mbok siraku kan. Kok jenenge ora tresno kok dipaksa. Tansah eling kembang. Coba ke sampeyan ana manuk nang wilitan. Loro lanang papat. Kesanipun. Pertambakan lah. Oh sik siap. Iki njaluk digudang. Langsung aja. Aku ora. Aku piye, Kang? Ngedak ora ini. Kok tak openi. Kakak mboten. Sami mawon mboten. Ate. Teh. Oh, ini masih rawa. Jojo sing kinempit dening cengkir gading sak kembaran. Masih. Ora to. Gelem. Timbang aku nganti nesu. Timbang aku nganti nesu. Bali dadi bojoku. Bali dadi
Aku yo gumun karo diramu kabeh. Kuwate tegak-tegak kaya ngono kok mesti murga bali kosong wong wedok siji. Apa ana liyane kok? Kepiye lek ngomong? Kok timong murga bali peksa karo wong wedok? Iki mau wis arep dadi bojoku wis arep gelem. Boten. Nomor kono kowe iki teko kene. Jenengane botol sapa? Sopo iki kok kandak botol. Botol kene seran aku bangkut mau ora sakoe jelek. Wadah ke monggo. Boyo ijo. Saya. Sapa iki? Kowe nek ngeman karo bagusmu, ngeman karo bosmu jetet. Ali, ojo dadi kepalang. Sinatan iki dudu sanak kudu kadang. Nek mati Ning yen orang. yen butuh itu tak tulungi. Arep ngono kowe? Aku trimo gebancak aku ngajar iman-iman to. Aku kok dadine kabeh kok. Wis rasakan Gus. Masih. Ini. Kowe mau wis gelem to karo aku to? Lah kok bahasa apa? Bahasa apa botok? Isen kaku saiki kowe gelem bali ora? Ora gelem bali? Siap wong telu. Aduh kastet. Aku gak dadi kepala. Tak kira yen aku sing belum sing ora bakal bae. Ora mah kuat nangani tenan. Aku Yo. Leo panjenengan sampun paring pitulungan jembatan kula. Aku tak takut sapa kula. Nami kula Masih. Wes kok. Kula sampun magesan. Aku nang ndi istirahat. Tuanku tak saking hukum, yang simbok kalian bapak. Kalian bikin nembe patek lambe. Tuanku diganggen adol mas, ngoten dindir banding temen ngoten kula. Ah niku wonten teng badhe kudu paksa kula. Yen siramu kok diangen, iya padha-padha. Yen siramu kok diangen-angen wong tuamu utawa garwamu ae tak bikin. Kok kudu kamu? Anak siramu pasoyane ayu. Kok guru kamu butingkah? Panti terima kakun. Iman. Nek kudune siramu dadi sekelah ini kono mak ing desamu. Kok guru kersa kamu sing berkos. Di panti wonten anak kula dereng terima kalian kakun. Tentang apa itu sana ambil sinten? Kula Joko Sampurna. Kita mau. Kula kira-kira panti. Sampun panti terima. Iki upama. Tetembung upama kira lakoni ya kena ora ya kena. Upama ana pamungan sing bakal tresnani masirane sampeyan. Sing umpama kula Tresno yang bakal dapat nopo. Lek upama pamungan ki nang ngarepmu kira-kira kepiye tresno ora? Ateges. Ayo. Aku lo kalian panjenengan nak nembe sepindang kita petang. Ayo mergo pisane iki kok ati kok belok tresno masirane. Napa mangke mboten wonten wanita kang mengko wonten dalem. Kulo niku supir kayak setahun kok. Putune. Kalian betul saja.
Katresnan ngono ora mawon jajak lan pangkat utawa duwean. Wong yen dikuasani dening katresnan bisa diukur dening jajak lan pangkat, nanging wong iso watani katresnan ora iso diukur dening kejaring bondo lan dunya. Menika lak ngendikipun panjenengan sak menika mangke menawi ngendikan menika benten atau ora bakal mlenjani. Awit sapisan iki aku sabar temon marang wanita sing ana ing ati ngono mati. Napa bisa kula ugi benten panjenengan? Kedodoken. Awit saiki kanthi puting jagat patra bakal mulawan. Saiki Tenang. Lintang rino kang tumumpang ngerti lawa kalong luru pandelian pangwitan sumirat wasesa kang kawon cako gluruk kilir gumanti kaya asung sasmita wanci kakak esok yang condro meko antolo gunung-gunung sumila ing meko putih ganti samyang harga mesti kaning jagat raya tanpa winates kait paribasan tresnaku marang tanpa winates tasaring nenggapu kata-kata yang tulisan kepengen lelegan marang wong sing katresnan nanging lagi sepisan iki aku kudu marasih yang mau yang panjenengan pun terus hari lapan toro ratri
bagi yo nggon andung tak samara sirahmu jan. Kados pun engkang. Iya. Dasar wanita siramu tak diam dari wong suami tak derek. Sing kula kali jenengan lakoni dirasaken plak mergo pasti. Ya jenengipun malih. Apa-apa regan larang. Tetanduran nek metu ya ora payu. Nek ra dicori ya Iki nggone mangan sapa dina iki. Tak iki duwe beras utawa jagung. Sampeyan kok beras kok. Jagung dari sak ontong pangan tikus. Bagi mbak ya melu mikir wis gedhe. Piye
biyen rekoso, saiki anak-anak wis do gedhe tambah rekoso, tambah renggane. Iki mbok rewangi macul bapakmu wis boyok. Aku ki wis ora rusuh nyambut ya. Gawean Tegal iki kepengin gitu. Ya apa sak, apa iki? Apa? Ini ngur tanduran iki. Ya nek tanduran kok jane dingo. Ora lara kok dingo. Tegese ora yo ngopeni tanduran to. Ya nek wong ketanduran ki nek mung dingo-dingo tok ya ora metu apa wetune. Ya diopeni, didanger, diwaton. Curi. Wong tanduran dicari. Tanduran yang kelompok kecil. Dari kabeh subur-subur Tegese Subur, kaya mbok. aku ki yo bingung karo mbok buku iki. Atase uripe awake dhewe tansah keserakan, tansah kekurangan kok yo isih subur. Alam jenengan ki muni ngono mbok yo ngilo gak awake dhewe yo bingung-bingung. Tak sebocor awake gede, matur gacruk leren bedang, gak ndek wetu kapan. Jeneng wong wis tuwa ki ora kuat ganggu nyambut. Kami yo wis tau ngono to iki. Terus nyatane wetu kaya ngene rekoso. Yo nek Iki mbok yo menurun-urun ngomong bapakmu ki wis ora pengalaman. wong iki mbok nyambut-nyambut gawe apa-apa widuna sing kira ngotok piye kanggo kecukupane keluarga. Gawe anu po. Gawe anu. Ya. Kok sinau. Kamu mbok menawan de konco sing baboan. Boyo ngene-ngene kan golek kanggo kecukupane saben dina. Niku lak yo nggo modal. Ayo tak modal iki pemasaran duwe. Nek ora. Ayo mbok menawa untuk badhe lak yo kena kanggo kecukupane keluarga saben dina iki. Amun ndakake aku nyambut gawe aku wis ora kuwo, wis ora kuat. Kalau kau tegal saya kidul nih kau dari secungai bidang kok. Baru nek didol iki sok gedene iki gono. Sampai harus gawe bakul aja. Pun kau sampai ini. Untuk yang semawon Pak. Tapi Dilihat semuanya. aku wis tuwa kok kene. Bapak kok ngeyek. Kok genjot lonjare ra iso kok. Bulan enten. Enteng kok piye? Bapakmu kira ngerti hitung. Nah aku ki nek upama ngeyek iki ninggalke mbokmu saben dina iki aku yo ora mantolo to. Bapakmu ki curiganan. Enggak esuk kok dikira aku malah ngeyek dhewe. Awang nyatane mbokmu ki yo kaya ngono to. Memang kira mekakan ngopo? Mane ora pegel. Pengalaman apa? Antakan apa? Ora banyu sing tok kene rame saben dina iki sing mili ora. Ya nek toyane kok ora saking ngetuk. Oh. Wis ngira ingat. Apa deh? Tuh, Hanya kalau ngetuk sumber nih. Oh, Darane suatu apa to iki? Ning iso tekan Tegal ora. di samping pulau Gandosi. digembosi. Awan pecah. Kok iso? Tak kandani. Nek selangit tuh ki digembosi. Benangine metu. Udah betul perawat terus setelah. Betul perawat. Kepok. Nek sing liwat besok dulur-dulur dak yo aman ora. Iso. Agen itu sing dados penggali pulau ini. Perawat itu akibat tanggane lajeng dipun copot. Disileh. Jaluk banyune. Wong kok kelan duwe ati lho.
Wong gek banyu kecetha nek kanggo nyirami tanduran kok ya dipedhot ra balekke. Aja niku semare mantel kok. Hah? Sesuk didik. Sing sok medhoti sapa? Aja Kok kon simbol tak unek-unekne. Jadi Pak, terhalane Kang Jumadi. Lah? Cuma dileju. Kuwi jenengane kudu kesabaran. Jenengane Dot dulu kan. Nek medhot banyu ki pralon dipedhot. ayo aku ki ngono iki. Anak-anake tiru. Nganti kok ya sing tengah sithik. Wis gede kok wis supet kok. Panjang kali kasus kena. Arep ngomongkan si mati atau mau piye kowe? Aja nek nilai banyu apa medhot iku Pak. Anak kayak kono nang nilai banyu kae. Iya. Heeh. Wong wis sembrono. Biar petukan nilai banyu tak pentong sirahe. Baleni meneh dina sesuk kok. Ya paling pokoke ngomong apa ya. Heeh. Cilik ning metakin ya. Cilik biyen Bungene pripun? urip seprono tekan sprene. Anane reposo. Kamangka anak-anak haji wis kudu gedhe. Oh, Wis akhir dewasa. Jadi akhir iki kudu kepiye? kula niku nek nyeleng-nyeleng nalika urip awake dhewe no. Nanti duwe anak loro semono gedhe. Ate kula yo kemono. Ning ajeng pripun? Ora kurang-kurang jenengan nek nyambut gawe. Ya, Kula ya tak irit-irit wewetune jenengan kula dikeki sementen sing kudune aku pendak dina niku nempure ring sekilo, sesuk setengah kilo ben kabeh cukup duwe bubon, duwe janganan. Ning ewa semanten, Pak. Pancen kahanan cek kudu nrimo panane, nrimo ing pantun. Ning ya kowe ngene rek. Aja nganti uripmu besok kaya wong tuamu. Bapak terus simbok ki wis urip rekoso, gedhekke kowe karo Mbak Yumu. Panyuwune simbok karo bapakmu muga-muga besok nek kowe wis omah-omah duwe bojo, duwe anak, bisa urip mulya ya rek ya. yo gak ono kandhane. Pancen awake dhewe urip ana ning Magersari iki pancen rumangsa dadi puyokan untung getepan. Mergo kahanane awake dhewe. Kesane dipoyoki nggih luwih wong nyatane mung moyoki tok ra gelem menehi apa-apa. Yo mergo yen ono wong kurang ora gelem nulung marang apa-apa donya kurang. Kok durung rasake. Sesuk nek tangga teparo niku ngrasake ngeleh kaya awake dhewe ora duwe apa-apa. Mesti gek krasa kok. Oh kok jebul kaya ngene wong kekurangan. Wong ora duwe, wong ora memangan. Ayo Bu. Nanging kaya kadang wong pintar kamu jenengane wong urip kaya dhewe. Pak mencokro pan. Tegese pripun niku? Mbok menawa dhewe iki lagi ana ngisor ketindes. Aing kok yo awit seprono tekan sprene kok yo ora ngalih-ngalih ngono lho. Anggembos. Paling gembos. Pak, kok Mbak Ibu masih itu kok nanti itu? Gek blonjo, gek nih. Ana duit sethithik kanggo seminggu. Tak kon tak kon ning pasar. Ini kok dhewe nek iki ya payah bali to nek. Bali kok. Nggih jenenge wong ning pasar lak yo untel-untelan. Pikiran itu betul sekali soal Anak kowe kok lamden-medeni to? Ora, wong Mbak Yumu mau tak gawane dhuwit kok. Ini yo saiki iki bener kandhane saya. Kuwi guru ngrasakake ora tentrem pikire mergo ngrasani macet jalanan. Saiki iki kahanane lagi waten. Pak, kok ampun ngerti kok kaya ngoten to. Itu tenang. Kula ki dadi deg-degan lho. Saiki nyatane wong sak teneng dedalan iki oke. Wong kang sing tumindak sakarepe dhewe kang
Bebasan terjang syaratnya ini bener iki. Nek masih niku lho ya wong ora kaya ngoten arep ana wong sembrono wong bocah niku ya pinter lek mlayu banter kok niku. Wah nek mlayu banter ngono muga-muga masih kuwi perburu bali ki mergo Kok nek ngono bodo dereng oleh rampung. jeneng apa pesen apa? Pesen jadah karo ketan to. Kok padha ta kuwi nek jadah karo ketan, jadah karo cemar. Banyak panganan aku. Kok mau pesen apa? Ngerti marah-marah anak iku. Wong sing arep-arep sing jadah arep-arep iki gek lunga. Yen lukun mawon diteni, mengke rak yo bali nek wis mangsane bali kok jenengan iki ora kedhek-kedheki wong tuwa kok dongane ora. Ada saben ki yang kayak ini ki kudu tekan omah iki golek bumbon ki katane yo duwite yo mesti titik. Kok menawa kurang yo bilang kancane. Yo kok menawa isih ana sing percaya yo iso kan kanggo. Apa kok susah kok piye? Lah jare arep piye apa yo sing mbok arep nututi ning pasar kono? Iki ngene. Saketoro ayu padha dinteni saketoro. Ki mesti mesti meh bali kok. Ani iki yo ngenteni. Iki Iki nang kono mbokmu. Ora cingklek. Kok ora tak gawani dhewe ta, Nok? Jangan dikane kula dawuh adol emas. Kaya dalah. Wong wis gawani dhewe kok arep adol Mas. Dikane niki masih didol kena wong entek ngono. Mas apa ojo tuku perak ora duwe kok Mas. Gawau niku sing diparingi kula niku mau lho, Mbok. Kayak iki pelikan, kayak iki kuningan. Dol. Kok sik ora tak kon belanja to? Karo meneh kok ya ini lagi tekan omah ki ngopo. Sama kita ora nak wedok sing persis sithik ngono lho. Aku jane wis percaya milih anake sing rapati nggatekke kok ni. Kowe mau tak kon belanja ta, Nok? Eh, Lah, tumbas napa wong sama? yo bubon. Tak kon tuku salam laos. Lah nek Jahe. salah mak kemiting dhewe mak kata sombong. Ya iki salam lainah. Salam biyen nek kayak iki. Ora ono kandhani nek salam sing nang jero. Lah sing nang pasar sing sisa kidul kok ya enak nek dia bubur barang. Lah iki ki ndi belanjamu kok njur mangan? Karo sak temen iku ngopo. Kalau itu wau sakjane ki ajeng blonjo. Terus ajeng olah-olah. Garep. Garep belanja. Ki mau Wes apa urung? ki derek. Urung belanja? Lho piye ta kok iki? Elah. Enten lho, Mbok. Bapakku ki sak nintir-nintir wetenge kok. Dari mangan ini Tak tadi. matur. Siramu balik ke pasar kok yo. Kok tak matur. Iya. Tepatnya kan pangapunten. Kulon tua jane ki pun adol Mas. Sing diputani si Mbok Ulun suami kok lak diparingi kula ta, Mbok. Wong sak kecil kok didol ya. Sak mono ki ya kepesok. Kok kan iki? Kayak gitu Mas ki. Ning payu. Nggih, Pak, jeneng Pak. Payu piro? Payu Karo belah. karo belah. Kita foto. Gimana iki, Pak? Karo belah apa to? Awang dua rapat nyisar ngoblau-blau karo belah ini. Iku mau sinyang kok, kula niku lagi aji mboten nangso pripun timbangane mboten Iki sih, Mbok. Mungkin nek langsung malah mboten saged beto
bumbon terus plocorke kamu kan kok ada pacet itu kok Ya leken 25. 25 kali karo bulan itu kan gede kok Oke karo bulan ya aku seneng 75. foto sing mbok niku ngene lho mbok niku cemato jane kon niku walak nggih pun ada suwung sing diparengke wae pacet karo bulan lajeng tumbas salam laos terus Ayo. kali rekane ajeng numbaske iwak sithik-sithik kagem bapak Ora bapakmu ki nek mangan iwak wis ora tolu. Umumnya sombong ini gimana? Iwak niki wong ki terus nggih ajeng mlebet peken mau lak le adol Mas lak tenjawi. Diajang gae. Ajeng mlebet peken kok malah diajeng kalih tiang-tiang niku ajeng buru-buru dipek buru. Nah, tenan iki. Kok mboten kurang ta, Mbok? Tenang nih. Tenan iki kok iki jenenge kok urus do blonjo, malah ado ya wong adi udah peksa. Nggih. Napa kok? Kok gelem? Nggih mboten kula mboten tresno piantune niku. Aku mau sak masek. Mas kan jalan langsung lajah Kang Mbok. Sesuk iki nek mlayu cincin dadi banter. Cincin. Ah, niku. Ya anak wedok niku kudune sing pedes. Kon blonjo ora oleh apa-apa. Ini apa? Iki Kalau kan itu. Panen rumah ini udah kepso marang siramu ki sawangan. Ratimu di Bali siji kok ya di. Iya. Kene sing mbok setak. Aku pikir. Kok malah disoi? Wis turu itu adu soi lah, Pak. Apa? Ora seneng menan kok. Nek ati niku arep Wong ana wong cincin kok. apa iki ora bener. Aku ora oleh diantem iki napa? Apa sih mbak sing kudu tak ngantemi? Napa, Mbok? Sejatosipun Jadi kok malah owah kok piye iki? remoto niki kok Jaran ngono yo bisa kok diantemi ra oleh. ya mboten menika ingkang badhe rudha peksa kula. Gitu iki nek omong boyo sing bener kok. Antar bawa badhe matur jenengan sampun kesusu duka. Aku wong tuwa, duwe anak wadon siji menyang diruda peksa engko nek kelong kaya sing mbok sing kelangan. Boten, Mbok. Kula niku saged njagi awak kula piyambak. Niku sampeyan niku boyo melu rembug ta? Anek panen sih. Siramu kekingen di kok karwane ya apa apa Iki ngaku magringgingen kabeh ya. Tapi ya masih sok tenang. Nggih, Mbok, Pak. Sejatosipun kawan menika ingkang kawit pitulungan dumateng kula. Iki kan Nggih, para walaupun peken kula dicegat kalih tiang-tiang niku wau. Cari mbasi bis ngono kuwi kuwi. iki kan bakal merumon kemarin siramu. Boten, Pak. Niku ingkang paling pitulungan dumateng kula. Kisah. Kados budi. Pun sami piyambak mawon. Rene, tak cek kene sik kok. Aku ngedol di nobat kemarin. Siramu, dene siramu awet pitulung marang anak siramu. Nanging Pundi, Mbak? sapa sangat langsung papan. Kula Joko sampun saking pertapan Agus. Joko sampun. Nah ini Saka pertapan Agus. Agus itu. Ini. Aku ngaturake tulipan sing tanpa hukum. Dene masih wis kok ditulungi wis bisa wal saka beboyo sing bakal wani udo beksa marang Dumalah sami-sami. Napa leres bapak menika ya sepuhipun Adi Mas. yo bener aku bapaknya masih pakai semua lah. Oh, Aku biane masih. tiwas terus. Pak. Paribasan rumah ing wadi panglok Bapak Obor Sewu. Kula suwan wonten ing mriki saktur menawi wonten dadan kula badhe selamat uga putri panjenengan minangka dados karo Tegese
nak sampono bakal ngelamar to kepengin bekerja karo Mas. Nah iki Yo dengan coba sampe. kok ribut. Yen podo ono aku lan kiramu. Ini mahasiswa kan pembantu sing nglakoni yo kaya dene. Ayen pancen masih saku ngono kepiye meneh? Kowe lega ora iki? Oh, saya anjir niku bocah tenan. Iya. Ora tegese niku bocah bener-bener mboten. Yen kudune bener iki nek miturut kandhane masih sing nyatane wis gelem Pak aweh pitulungan karo masih. Sik to, Pak. Bocah niku sakniki wong akeh sing ngomongi apik, rembuke halus, ning nang kono-kono duwe anak. Boten menawi kula saged dipun ugemi. Oke bojo. Dereng gadah. Kaya wis di bojo. Iki jejokan. Joko. Wis mbok gawe. Sampun Gawean apa? kangge tegil, kok iso jalan kok yang dusun. Kok gaweane gajek ketekan. Jalan gawe ting tegil, ting tegal. Nggih. Tani. Nggih. Ning tenan. Estu, Senang karo anakku. estu. Lain batin. Ora dolanan to? Boten. Ajeng kula seneng ki nek saged kula. Badhe kula muktakaken menawi kula sak kemampuanipun kula. Oh ya seneng. Oke, kamu tolong. Tapi kok nek wis gatuk kuping nek tawani rapi teko iso. Jika itu kau ingin putih gawe Atas pundi Lah lah. takon bapakmu arep kepiye? Aku lak wong wedok manut bapakmu. Oh nek Ayo masih nanti kuwi minggu ayo saku. satu toh. takoni bapakmu kae Oke Mas. Pak, seperti Pak. Sliramu bakal cak bebrayan karo Joko Sampono ku. Wis mantep tenan. Wis dipikir sak dulu. Kira-kira ora getun tembe. Mau sampun mati Pak. Sebab aku kelingan aku dhewe masih. Nalika aku kepengin tetepungan karo mbok mungkin ke tanpa tak dipetung kowe dicik nyatane uripe yo loro to yo. Loro-loro ku yang dipasukan loro. Wis saben dina kecukupane lah yo tansah kekurangan. Nyatakan sebuah tresno tengahin Bapak. Bosen. Gue gak begawe rela-rela. Ora. Yo tenagane wong wis tuwa kaya dene wong nom ki yo wis ora mampu kan. Saiki tuwa biyen gak nom yo main. Aku main tak yo kepengin kanca-kanca kae. Yang ana wong main ora kaya main darane ora iso. Andal konangan numpat pager. Jenengane kuwi larangane negara. Iki perkara bocah. Si sapa ni sapa? Joko Sampono. Joko Sampono karo Mas padha dhewe seneng. Nggih saiki bapaknya ajeng pripun? Kowe Ngeten Pak. Piye? Sapetawis kula badhe titip masih wonten iki. Rene dawuhe bapa pegawan kula pados leledang wonten ing pepis pining ing kraton Mataram. Pramila saking menika masih kula titip kula badhe minakaken. Pak, laki wayang dan katanya kok asal disidang toh. Apa ya orang sakit karo aku? Kene diajeng supaya ngerti yen aku sak tenane ora mung Islame sing aku paken. Adi sembo gawe minangka kantine aku supaya mengerti sak solah bawaku. Aku ki maton apa ora luwih terang. Adi piguna tinimbangane tirani. Joko Sampono. Pripun, Pak? Yen ngono sliramu bisa ketemu masih Aniki. tetangan. Niki. Saka pengangkalan tujuanmu kowe bakal lelejang ngono Nggih, awit sak menika Kraton Mataram saweg intrim oleh dipidung dening kamonten ingkang boten sae. yo ngan masih. Bentar-bentar Pak. Prayogane Joko Sampono ben neruske laku sliramu mau lurus mbok. Lho bapak. Kok badan derek kok? Ojo. Nyarung ijab iku ditangkep hansip. Aku nabi ngoten to corona tuh. Tresno kalian. Ora, aku
aku percaya karo Joko Sampurna. Pendidikanipun kalau wong dadi tadi. Saiki percaya wong dadi tentara iki kudu tenanan. Ya, Nanging kok pengen derek kok. aja. Diajen ora sah metu. Siramu ki jejere wong wadon. Paribasan kepanjangan rikma keribetane amping saupamane. Yen tono dedalan ku ana sing bebeda marang siramu, wurung ora ngurung aku kang luwih getun. Ruang lho. Piye? Mangke mari Kakang Joko Sampurna menika piyambakan kan bagian kitane sing wonten kita. Ya engko lak yo bali meneh. Marani kowe. Kok pengen derek. Aja sarung. Ngene iki. Yen pancen Kok pareng kok. saka gedening rasa tresna masih karo Joko Sampurna. Kan iki Masih supaya bebarengan karo Joko Oh, Sampurna. wong wadon kok kon awak niku bagaimana nggih? ajeng ting Utagara utawi ting kraton Mataram. Kok. Pramila saking menika Pak, menawi diajeng warsim menika boten pitados dumateng kula nyuwun dipun kandhani Bu. Nah, melu. Ngene wae. Yo janji mono aku pengen melu di nanging simbok. Oke. Prayogane aku ngilang yen masih kepengin bebarengan karo Joko Sampurna. Jadi nanti piye to kok nek ngene dhisik kok dijak? Ngin kanggo silang kok menawa kanggo ngawat-awati yen Joko Sampurna ki bakal ngenjani janji karo Masih supaya di bebarengan karo Miguna. Nah, ngoten niku lanang dolanan. Karo Miguna ki supaya golek pengalaman negara yen kok menawa besok iso ngukti Thank you.
Siram Tirta Wali Suwindra wonten ing sabeting manah kula kakang dene saben-saben dina kakang Marngabiyantara datang supe kanthi panembromo tansah damel ombongen marang kula kepuru tansah ngagung-agung dumateng asma kula kakang. Pramila kanthi menika sakutawis dika kepareng lenggah ingkang kanthi prayogi karana sedaya para parang-para wonten ing pasir beneran sampun ketinggal Marngabiyantara badhe kula purba kakang. Maisa guna Iya, Kanjeng Adipati. becik nggone ngadeg ana ngarsa Pikantuk berkah panis di dalam. Pidoto pisuan kula pun wonten kersa panjenengan kalih Kanjeng Adipati. ya wis tak tampa ora mung uja lan pangastanku genti tumrap jeneng sira. Saking pamuji kula mugi andados rejejimat. Sadangunipun kula swita wonten kersa panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Sabanjure Sambet anggen kula momong kalian panjenenganipun kowe tak gawe apa Lasmi. oh sampun karo Sulasmi sing mapan ana ing taman Sedaya boten-boten ingkang lepet ugi sedaya kalih ing sambikala Kanjeng Adipati. ya banget panarimaku dene kowe tansah ora werna ngonde nindakake kewajiban Iyi, lugo kang payoga iyi. lebokati Wonten dawuh seliramu kok ngadeg ana ing pendopaku pasir generan nggih. kanthi becik goniro Ngabiyantara ngarsa Awit saking pikantuk berkahipun Kanjeng Adipati, suwan kula tansah pidoto kalih sedherek ing sambikala namung bekti kula mugi katur wonten ngarsa. tak tampa ora mung puja lan pujiku tumrap jeneng sira. Sahabat anggen kawula mugi andatosaken jejimat sak tamunipun dalem suwita wonten ing Kadipaten menika. Ya, sambung karo kewajiban. Sing nalika semono wis tak dawuhke marang kowe sakro. Apa bener unjuk ature maisa guna Nggih. Saya ingkang abdi kajibah momo mimpin sedaya para nayakane praja wonten ing Kadipaten menika boten tanggung jiwani. Sak wajib-wajib panjenengan badhe aniki preksa boten ing semaken asma. Ya kaya ngono kuwi sing rina lan wengi tansah tak antu-antu yen to kabeh paran para ana ing Kadipaten Pasir Gumelar tansah sengkut lan pemergut nunggal yawiji ngene padha memangun hayu ning Kadipaten. Nggih. Dikepelake nggone lugu. Nggih. Putraku tak sapa Punjik atau sok punjikan kanthi wirantu Basuki sederamu ngadeg ana ngarsane wong atuwangen. Punjik pikantuk pangestunipun Kanjeng Rama Widrata langkah boten namung kula ngaturaken sembah kok punjik atur bekti wonten ing kersanipun Kanjeng Rama wonten ing sak ngandhaking pada. Ya sederamu ngadeg ana ngarsane wong tuwa tatan kendhat tatan maring gone ngaturake pangabekti marang jeneng wong tuwa. Wis tak tampa ora mung puja lan pujane wong tuwa banyu milih marang jeneng sira. Punjik
sanget ing pamundi kula tindadosaken saking kayu anak karahayon dumateng kula Kanjeng. Sabanjure sliramu cecering putrane Kanjeng Rama Pangeran Pati ing Kadipaten Pasir Genelang. Sing mestine saben-saben sliramu tak gadang supaya besok-besok melintir marang keprabone wong atuamu ing Pasir Genelang. Mula panyuwunku marang jeneng sira aja ngantis pisan wae utus sak jangkah tumindakmu malisir saka pageran. Mula oleh mengkono besok no kanthi tertutur tumrap kabeh nom-noman ana ing wewengkon Pasir Genelang. Monje sedaya menapa ingkang dipun dawuhaken dumateng menika tansah kula nindakaken kabecikan lulat tulodo dumateng sedaya para nim-niman bilih semangke kula sampun winter kajenenganipun Kanjeng Rama atos kula menika adipati ingkang kawicaksana. Ya, sing tak karepe kaya ngono. Mula sawetara sliramu dikepenake nggone lungguh apakan lan pangandikan marang wakmu Patih Antakuwa. Nggih, kados sampun kirang boten kirang praliti anggenipun kula ngendhak. Ya. Wangsul dumateng dika Paman Patih Antakuwa. Jadi melo kula nyuwun bengi pangaksa monggo. Dene dinten menika tete dintenipun pasewakan. Angin kula ngersakaken angipun Kakang Handaka miwah sedaya para anuman Kadipaten Pasir Genelang supados samyo sowan wonten ing Kadipaten Pasir Genelang. Keparengan kula muji. Ya, Bapak nyuwun pangapunten saderengipun nglajengaken atur wonten ing saudara. Nggih, estunipun wekdal sapunika titip iswanan kados padatan. Wekdal menika panjenengan dalem piyambak ngersakaken suwanipun para senopati Panipaten Praja saha nalika Praja Jaya ngadhep wonten ngabiyantara panjenengan. Estunipun wonten kados menapa sambet kaliyan kawontenan gelaring Kadipaten Pasir Genelang ingkang nalika semanten Kakang Handaka piyambak ugi tasih imut dari pilih Pasir Genelang menika Kadipaten ingkang kere paribasanipun para kawulanipun saben dintenipun tansah sesabar dumateng kula munjuk atur bilih tansah kekirangan sandang rawan. Nah, tanging Kakang Kakang Handaka ana priksa piyambak bilih Pasir Genelang nalika lelampahan gangsal warsa ingkang kapengken dumugi nyrikalih menika benesan. Tentunipun Kakang Handaka wono saged ngraosaken piyambak. Menika kathah estunipun nalika semanten saderengipun wonten setunggaling wanita sumurya wonten Kadipaten menika para kawula manungsa praja ing Kadipaten Pasir Genelang menika boten dadosaken sumpurnanipun kalih. Nanging sasampunipun Sulasmi menika tumunjuk wonten ing Kadipaten Pasir Genelang. Lha menika sedaya para kadang sutana mewah para kawula sedaya tansah sumpurnaning penggalih. Menapa ingkang dados kiyanipun saged kas pranil kanthi menika Kak. Kados pundi Kak? Saking pengangkah wonten sabeting batos kula kados pundi caranipun wonten sak mangke wewangunan ingkang sampun ketingal sae. Para muntani anggenipun sampun nindakaken pangkalanipun sampun ketingal ngrembaka katon subur satemah pinangka saged cagak waing Kadipaten Pasir. Menika wonten samangke ampun ngantos gempil, ampun ngantos surut. Oleh pangsanipun para kawula tansaya sekeca.
resake banget kok dalan. Podha kula semanten para kawula ing Kadipaten Pasir Ginelar samya nindakaken upawedhar pinangka kangge harjing praja lan negari menika sampun dipun restarekaken. Supados saya dangu saya ndadosaken syukur manipulasi kepara kakang yen to kula menika kapinujut matinju wonten ing leledang wonten ing tepes wiringing Kadipaten Pasir Ginelar kula ngiyakinaken ibitih Kadipaten Pasir Ginelar menika kawulanipun saya ainten awit dipun preksani awit saking pomahanipun puru kawula ingkang mapan wonten Karang Pratisan sampun ketingal sae kepur margi-margi ingkang tuju wonten ing Karang Pratisan wekdal menika sampun saged dadosaken lan ngahadani kula kawula wonten ing Pasir Ginelar akhiripun ngupati pangko jiwa tansah samya pikantuk lan saged pura kabeh dhumateng keluarganipun. Kakang nalika sepundi sambet kalian perkawis menika. Mila wonten ing ajeng kula matur dhumateng Kakang Handakawana. Kula utusan dhumateng Lembogati Maesa Guna supados tansah ngawat-awati dhumateng Surasmi ingkang sampun mapan wonten ing Taman Sari Pasir Ginelar. Saking pengangkah kula awit sedaya korparan para menika sampun mestani bilih Surasmi menika ingkang saged jalarni ingkang kinarya lantaran kawula Pasir Ginelar menika tansah pangkat terpak kanthi menika mulai wonten samangke Pasir Ginelar menika boten surut kajayanipun kepala dimen wonten samangke para Kadangdipati menika saged iring yen untung ningali dhumateng wangunan wonten Pasir Ginelar. Nah, kula badhe daun pakelar trotak soto kalian sulas pintas ulkaten menawi panjenengan dalem Kanjeng Adipati ngersakaken putra dalem menika badhe dipun palakramaken dhumateng Surasmi. Nggih, ya ampun, terus tarujuk dados Kakang Handakawana ugi nayogyani dhumateng pikajengan kula. Ngaten lho, awit mekaten Kanjeng. Surasmi menika sampun santawis sedaya anggenipun mapan wonten Kadipaten lan menika putra dalem dipun palakramaken. Lah menika menggawe saking manah kula prayugi. Awit Surasmi menika mapan wonten Kadipaten tansah ndamel syukurane manah sedaya para nalika praja lan kawula Kadipaten. Lho ampun ngantos lengser utawi jengkar saking Taman Kadipaten menika ingkang dados pangajap kula mila ngantos kula menika sinaosum boten priksa saking pundi papan dunungipun Surasmi kepeksa wonten samangke badhe kula sengkaken ngaluhur badhe kula dhawuhaken dhumateng anak kula Taksaka. Taksaka Munjuk wonten kados pundi Kanjeng? Sliramu wis mireng pangandikane Kanjeng Rama sing nembe wae kababar marang pamanmu Handakawana. Banjur kepiye sliramu saben-saben tak dawuh supaya marang ora sajroning Taman Sari ngripe marang Surasmi supaya sago nganggati marang sliramu. Munjuk perkawis menika menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama dhumateng kula. Anggenipun kula ngripe dhumateng Surasmi menika sampun kula tindakaken. Wis ditindakake. Menika daging piye? Nanging wonten ing pemanggihan menika Surasmi purun kula pundhut arep. Nanging wonten sarana panyuwunanipun minangka dono.
Tapi sulasmu gelem kok pundhut karo isih. Darepeni begono. Nun inggih kepananipun menika ingkang sampun kula aturaken kalian Kanjeng Rama. Dadi tumeka dina iki sulasmi durung kuwah nggone. Darepeni katepan. Darepeni punaki marang sliramu. Sako bakal latih marang sliramu kalamun to begono iki mangko pak kudu diaturake marang sulasmi. Nun inggih ngantos boten kirang-kirang anggenipun kula ngripih para Sulasmi. Nanging penggalipun Sulasmi niku nggih kados kala anggenipun purun dipun pundhut karna. Taksoko yen to aku nampa unjuk aturing kabeh paran para ana ing Kadipaten Pasir Genelan. Pasuryanu bagus. Kamangka putrane Adipati sing jarine kabeh nom-noman Purwanita ki pansah kayuyon kepencut marang sliramu. Kalau tak ibarati ento sliramu kuwi ngapai dara kang kekalangan. Ning kena ngopo, Kalau ngopo bareng ana perkutut sing mapan ning sakjroning kurungan sliramu ora bisa jamak, ora iso nyekel. Aja gawe ning sene Kanjeng Rama nggih, Yun sewu Kanjeng. Perkawis Sulasmi menika sanes kalian kados wanita sanesipun Kanjeng Rama. Bedane wonten bedanipun menika Sulasmi menika wanita ingkang teges tandes anggenipun kawicarana anggenipun wicara lan pemanggih penggalipun menika boten kados namung wanita ingkang sanesipun ingkang wonten ing Kadipaten Pasir Genelan menika. Wonten dalam sewu Kanjeng Pak. tapi Leres pangandikanipun putra dalem menika panci Raden Ajeng Sulasmi menika panci ngaten menika. Panci Pasir tapi nggih kedah. Nawontenaken begono. Menika dipun sanani. Menika nek saged menika. tadi seliramu kok nekseni dhewe yen to saben-saben putra krumarep ana ing Taman Sari cukeng penggalihe yen to Sulasmi sedapeni begono utawa Giripateng Boyo supaya ning mengkone tak saka kudu ngaturake pusaka teng cacahe iki kang aran Songsong Punggulnaga pendaringan keget lan tumpak korlan Menika nanging angel Kanjeng Adipati. Mugi-mugi mawon saged Sabtu paling tahu Mas. sampun kundur wonten ing Kadipaten Pasir Genelan kakang. Nggih. Ngaturi kasugengan kundur niku saking kedah ontara kakang. Pikantuk berkah pangestu ta. Widodo lampah kula boten nampi alas tunggal menapa. Yo pancen kaya ngono kuwi sing tansah dak antu-anturina kelawan wengi. Yen to aku utusan marang Kakang Jinodha sing supaya mengkone kundur ana ing Kadipaten Pasir Genelan bisa entuk kailan slamet
ini paling oleh pasir neraka. Sabanjuri kepiye kabar kausanane sing nalika semono kakang ujung Jinodha tak utus supaya mlebu ana ing kedaton barat. Sampun tampa kula mlebet wonten ing kedaton Mataram. Sowan dumateng Kanjeng Panembahan Senopati wonten ing Mataram. Ya. Kula matur menawi kautus Ratu Gusti kula kaprit nampil pusaka ketiga. Tadi wis kok aturake. Sampun. Hak banjuri. Namung nyuwun pangapunten Kanjeng Dipan. Ya. Pusaka ketiga menika dipun kekai kalian Kanjeng Panembahan Senopati boten dipun parengaken. Pusaka ketiga menika dipun kekai boten dipun parengaken. Teges ora sumbut. Ora sumbut. Marang sabuane kakang ujung Jinodha. Yen to saben-saben kakang ujung Jinodha tak putus. Cekap kula ingkang badhe lumarap menami wonten menapa-menapa cekap kula mboten badhe ngepok asmanipun Kanjeng Dipan. Nuwun sewu Kanjeng Dipan. Sampun duka langsung nggih. Panjenengan kertos watak wantu kula. Pusaka ketiga mboten dipun parengaken kula kecakeran. Nuwun sewu. Piye? Pan kula badhe matur mateng Kinujung Jinodha. Terus pundi Mas? Kinujung. Boten ateges kula menika boten pitados kalian panjenengan ingkang tiyang ingkang pinuju. Perkawis menika boten perkawis ingkang sepele. Nggih. Panci boten sepele. Perkawis menika rek ngetas. Menika wonten sesambunganipun kali kawibawanipun Kanjeng Rama minangka jejering adipati wonten ing kadipaten. Sampun kuatos Den Mas. Yen panjenengan menika ngendika kados tekan boten jumbuh kalian menapa ingkang dipun dawuhaken kalian Kanjeng Rama. Nggih. Tentu badhe saged kelampah. Akhirnya Kak. Nggih. Kula badhe rasaken aturipun anak kula pun taksih. Wonten ing ajeng kakang ujung Jinodha. Direnen pusaka ketiga dipun kekai lajeng dipun kencak perang. Saking karep kula tentunipun kakang ujung Jinodha menika saged unggul juritipun lan kundur wonten ing Kadipaten Pasir Drelar saged ngasta pusaka ketiga cacahipun ingkang kinarya sarana akhiripun anak kula taksih kok badhe dapan kalian Sumas. Kados pundi kakang? Nggih. Untuk dalam jauh. Rada maju ya Pak Matur. Rada maju sing ketok. Untuk dalam jauh kajian. Yo, Kalau badhe matur. Menawi pendengaran kok badhe ngembak masalah. Badhe ngayunaken menika nanging kula mboten nyanggu. Amarga katresnan menika sampun dianggap kali menika sampun dipun yo, aku tanggapan ngerti apa kang dadi karepmu. Aku ngerti. Ning kakang ujung Jinodha iki bakal tak resik. Kira-kira bisa entuk gawe apa ora, atur Nyuwun pangapunten mawon. Anggenipun panjenengan ngutus kalian Ujung Jinodha menika cabaring damel boten dipun keparengaken. Lah wonten mriki. Nggih. Wonten mriki niki sing kula ora seneng karo kakang Ujung Jinodha. Sinasa panjenengan menika wonten ing Kadipaten Pasir Genelar.
sampun kula angkat minangka tetua tuangganing kepara dados paran pitakanipun para praja. Ning anggenipun panjenengan tumindak soro. Sing cok sapa wani aku? Ji, nuwun ngapunten Gusti. Niki sing dadekake sengkeling manahkulo. Yen to saben-saben Kakang Nujum Jinata tak utus ning kasunyatan ora iso mrantasi gawe. Malah ngatur menika lajeng kados pundi. Napa Kakang Nujum Jinata remen yen to anak kula tak saka menika sabarangipun kaparing Sulas kamungku Sulas menika ingkang saged mahadani Kadipaten Pasir Gelar menika tansaya ageng, tansaya subur, tansaya makmur. Ning yo semanten panjenengan menika jejering tiyang sepuh ingkang boten gadhah tanggung jawab. Kula punuwun gadhah penginten yen to Kakang Nujum Jinata menika kula angkat pinangka jejering nujum gadhah kasetan ingkang luwih. Nanging panjenengan menika pamun sah kalian perjumetaran saged mimpang curi. Namung nyuwun pangapunten. Najan to kula menika kawon juritipun. Kula tesih kathah cara. Kathah cara. Injil, lajeng caranipun anggenipun dawuh ingkang putra Raden Mas Patroko. Sampun kuatos tentu kelapa. Kula tesih kathah cara. Cobi panjenengan ngendika. Nggih. Cara menapa ingkang kedah kula lampahi murih wonten samangke anak kula taksih saged kelapan dawuh kalian Sulas. Nah, menika sambung kalian jaman kula rumiyin. Putra dalem kapurih kula bertaman. Dipun ripe, tamu-tamu lak purun. Menawi boten purun tapi boten cakap. Dipun prawoso kalih. Kula rumiyin nggih ngaten menika nggih. Dipun ripe lah tentu saged kasebatan nggih kula Dewi Sulasmi. Nah anggenipun mripeh niku sampun boten kirang-kira Dipun prawoso kemawon tentu tamu-tamu purun kangge kula nggih ngaten menika nggih. Kakang Nujum Jinata. Nggih. Panjenengan menika kula bali-bali minangka paran pitakenanipun para kawula para narapraja wonten ing Pasir Genelan. Nggih. Panjenengan menika gelaripun ujug. Kok panjenengan menika mulat mirengaken dumateng lelampahan kawonten ingkang sampun dumados sakmenika kathah papan-papan suci, panti-panti suci, pabuangan suci ingkang sampun wonten ing wewengkon Pasir Genelan. Nanging emanipun kathah para kawula ing Pasir Genelan mandhet mangwa anggenipun kepengin merwitakaken wujudipun pusaka tetik. Menika saged kula tentuaken yen to dawuhipun anak kula taksih tobat dicapan. Ingkang angka kalih yen to kula menika lajeng dahar dumateng unjuk aturipun Kakang Nujum Jinata. Supados anak kula taksih pun samangke merwasa dumateng Sulasmi. Yen to perkawis menika ngantos kapireng dening para kawula wonten ing Pasir Genelan. Menapa mboten sarji dulu? Lho jare. Panandika dalem menika menggawe saking manah kula menawi ngendikanipun Nujum Jinata menika kedahipun putra dalem nikahaken menggawe saking manah kula menika boten baik. Awit setunggaling putra adipati kok merwasa dhateng para wanita lan menika menggawe kula boten parigi. Pariginipun kados pundi
Panjenengan dalam piyambak anggenipun menggayakan dateng ke putra. Kakang monggo menika kadhe. daratur kula menapa boten iji monggo Kakang atur kula dipati yo enggak. Yen to perkawis menika mboten dipun lampahi. Kula kinten sedaya para praja menika nggadahi pemanggih kepatos. Yen to mboten samangke pangsanganipun para kawula wonten pasir ginelar menika surut. Nah yen to dipun lampahi teges wonten samangke badhe nerak. Dumateng pabrani ngaksan. Kejawi saking menika. Menika para senopati kekalih menika sampun dintenipun ingkang jampangi tindakipun Den Ajeng Sulasmi. Lah menika paminipun dipun perwasa tentunipun para senopati kekalih tentu boten prayogi penggayaanipun kan. Lah menika Ayo ngaten yen to perkawis menika boten dipun lampahi. iki Kula namung ngeman dumateng lampang dumateng kajayanipun negari pasir benelar ingkang sampun ketingal tansaya ageng leres saking tansaya subur makmur. wonten dalem sewu Kanjeng Adipati Pak. Bir Kula mboten santuk anggenipun panjenengan menawi jawaaken menyuwun prawasa. Tebukati Nggih. seleramu ngunjuk atur ana ngersaku yen to seleramu rasa rujuk nek tenane panen kabeh unjuk ature ujung Jinata ki rujal ning sajroning penggalihku ning semana apa seleramu kok kepengin yen to mengko pasir ginelar ki bakal surut satemah para kawula nggone padha urip padha nandhang kacingkrangan kurang sandang kelawan pangan Awit menawi tiyang jejojohan menika kedah tresna sami tresnane Kanjeng Adipati. Menawi dipun peksa menika mboten saged Kanjeng Adipati. Semangat ugi kula Kanjeng Adipati. Leres ngendikanipun tatang. Sinajan bener kang dadi unjuk aturmu. Nang iki minangka kanggo sarana panguripaning para kawula ing pasir ginelar. Ora sendiri kok. Mula sliramu nyarujuki mau apa kang dadi ngendikane nek Kakang ujung Jinata. Mboten. Kula tetep boten sarujuk Kanjeng Adipati. Ora sarujuk. Mboten semanten ugi kula nggih boten tetep. Kowe ora sarujuk. Mboten. Nek ngono ana wektu dina Ora kowe mau. ora ana bumi sak tapak mungguing kowe sak kloron. Minggat kowe minggat ora perlu kelapar pasir ginelar Angin kadipaten menika sak kadipaten dados Parat, saya tempat minggat semua
kembang. Kok rondo kembang Bu? Apa? Tak sogo iki. Ah kene gone. Kene gone. Kene gone tak sogo. Kene ta. Napa iki kok sing cetok? Kari-kari kok kering-kering. Ayo ngapuki salat genep kan dadi dadi Ora gendep pilih. Untungmu kok gak kurang. acara di 17-an nyambut hari kemerdekaan aku pasang gapura. Pasang gapura, sesuk tak pasang prapatan yae. Iya. Mlomo terus. Terus. Nah iya nek gapuran mlomo. Ayo muga-muga pancal Pak Lurah ya nek nyambut. Ya ora jenenge Pak Lurah iki tresno karo kawulane. Ora entuk mancal-mancal Gapurane kuwi. Weh, Sing apa ae? Ae kuwi sing saiki sing kek tenar sing keri-keri mau keri-keri kejuwi lho. Tenar tenan senajan aku turu critane kiai iki langsung Pak ketoprak kok ning kudung corok. Lah muni ngono. Piye daleme kok Mas Joko sapa. Kaya Ning ora aja dalem sinajan ning corok sing jenenge budaya. Paske dadi ora. Ah budaya ki mau. Nek kowe viral gampang. Nggih, Besok pateni bojomu viral. bojo siji patene piye? Saben-saben padesan Akan diadakan lomba-lomba. ajeng dipun wontenaken adon-adon. Siapa yang dapat juara satu? Sinten ingkang saged dados pemenang nomor setunggal Akan diberi hadiah, ajeng dipun sukani bebingah. yaitu Nggih niku omah karo atok. griya kalih kotak. Atok. Buka tok. Oh, hadiah loro. Asline nek omah ro katok iki kowe milih ndi? Wah nabi milih omahe. Kowe milih omahe? Iya. Ora katok. Yo.